Rakap dia pasti bucare ya. Yang oli putu iki. Wah, Nggih. seleramu ki putu. Nggih to. Lah begitu kan kepangi kali begitu mo. Izin Pak Pangestunipun nggih, Mbak. Nggih, iki Pak Sinten? Pak. Oh, Pak Sugito dipanggil Pak Kunci. Lho, kok penak Pak Gito? Lah mboten metu apa-apa sih jane. Metu lho Mas kok metu. Iya, Tenang siap. wae. Nggih. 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 Oh, mboten. Oh, nggih. Nggih, Bu. Wakilan iki. Iya, Nak. Nah. Sak BRT monggo. Berarti siap. Lah niki. Wah, sak menika sak model. Sampura. Aku cek. Barang haji ora. Orang-orang Pak Bu, kaya ngabaraken lisensi kerjaan sinambi ngapuraken saking saking para tamu daerah yang samangke. Kalian tunggu dengan orang bilang dia ada semangat. Kita ini tahu orang. Dia ngomong kali itu loh. Dia nggak ada ketemu pacar kemudian kayak menangnya berani isen apa ini pokoknya berani isen sementara jadi tukang parkir sih. Wah, tarik 10.000. Wih. Juragane teko. Juragane was teko kae.